wilahing wong wilahing awi kena mastu Rama Sidhem awi kena mastu Rama Sidhem silat meringang jagat karana sirang tunduk kawisisaning bisana sono senawung langling lopes tumaksud stantun lambai buddha sinantara tutur katulata tulat mring rabdeng parabdya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkewa tekapusananing gupita taurenggeng pralambang panumpa-tumpa marma panggung sang murwaning gata sing kebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha winarik aruntuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen narasaya karaos mulacari rohangrasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan wangi lukaca jarwe wis nakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pakeliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran dinggit Purwa Surya Candra Daru nyewang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angidri bawana perwatleging duksina gilir kepandhi temadati petanganing dina sasi warusi windu kang sarta abad tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun toya Jawa pating krembya dada padhang ing kutu-kutu alang tuku burung-burung yang buruntu dada beranan tanpa wicalan padang terawangan senari sang wangernanggang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk munggup-munggup mungging kalkan wukrabang merngangga lamun kang saya dilat-dilat bumi saya tangu sumurup sang Jawangarka kata sebelah kanan kering abang esmu jenar kapur bawan sinaring sang Jawang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendalu kasil ring Marabancana lenggat lenggut ngandung kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula dasi dene warsa ngupaya buka garap Tegal Sawayi anglu ursulur tatan ana pedhote sinambi sendunat sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samara Wangi Sang Jawangarka saya tangguh saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung hingking kiblat papat lor kidul wetan miwah kulon sinaring jagat kang samara Banyadara Bandaja Rebul Kekuwung Parandiri datan wonten ingkang amadhaning Kekuwung Praja negari Ngastina ya praja negara ing Ngastina ya negari ing Hastinapura liman benawi Kuru Janggala dasar negara tanantuk 2000 jangkep ditega krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya binawi tramya beng samudra binang langkung kang tanpa wagun pegating panunggal kapantuk uljeng Cakrawala wane-wane cakreng bewisi sawane kineping jurang sorong kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisir antarsasar jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalan Gopal Wijaya ingkang ngrembuyung gedhongane ambek kowe nganti kaya manglung malangun wetane pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesarasaning dewi ingkang raja kaya tewen sansaya ngrembug lampun sang aglaring mangunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang datan ana caraning kandhang aku nancing palang labet tebi saking Tidadurjana cuti samya sayek seka kapti akal uring nusa bangsa tuwin negari Ngastinapura
Wanaga ngimbangi gunung anggung somles tarurun tumurun tumrah sate dadi huru-huru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti sampun samya samet aning sesanggeman sepentep saking titasan soisinan saya Nodawida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatim jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya Kenging binasake negari Ngastina lagu sumolagya manjing marang jaman kencana panjang munjung pasir pawukira jinawi gemah haripakarta tata turta raharja Dasanegara kang gedhe bari padhang jagati dur kuku setor tata kuncarane torta kasusuring panca praja lasnenta wau ananging wenangira den ucapna dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Maha Prabu Suyudana ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Dastarastratmaja ananging nalindra berbandha berbandha tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelanning jagat kasuganing Sang Prabu Jaka Pitana berbandhu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirangudi mring reh tata krambi apa to tandane kadang satus kang samya nyatakna ing gunggunging karo sanira miwah sakarsanira piyambak pramila kaladuk denya duweni watak semungah sesongaran Adigang yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong Winetara yen to kinunggunga wiyare jajan mewah luhuring keprabon syarat ridatan pedhote siningget pinunggal kang kawicarita nujari sajuga lenggah sang nata tedhasi wong kaneng sitinggil binaturata lenggahing dampar kencana ingkang pinalipin kencana pinatik mawa retna linemekan babon pirang merdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebat kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarebeg sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Joko kaloro-loro kang samya ngambil pancane kerabon banyak dalang hartawalika sawunggaling mas kacu Dwi Panggo kang sarwa retna ginebutan laring menyura kantan kiring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi panguraan sirna kamanungsan yaya sang hyang prabancana ngijawanta para tidem permanem datanana bane walang miyang alisik muhung sinten ingkang pareng caket dere mangarsa nenggih warangkana tapi dalemping plasa jenar nenggih sang Rekyana Patih Arya Sengkurya sang Nindya Mandri Rekyana Patih Harya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati datana kantun pilenggahipun pujangganing negari Ngastina muhung pandhita ing Sukalima peparap Sang Papa Begawan Durna ya Dayawang Drona ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih saturing toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra tatanpa tebih piswanira Sang Para kawula tasih ingkang samya gandeng pasisiran jejel riyel arep-arep bibit prasasata pandenggul tatanpa sula labat kathah sakating marusi boing jawi ambludak gendera karo rontai umbul-umbul keterangan danu yayang mondeng mangsa labuh payung megar mandi jamur paring mangsa ndeng tumbang ngarep kowe jatingane mangsa katiga prandening mangki dintremat daning pasewakan datana gondongan ngobas sawru tatel pampah kabeh sungling pradonga yang mangling waranggana kacarita lan semanten arambi rawirana teng pantur Sang Prabu Baladewa
arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana arsa wijiling sabda pangandika ndadosaken kumangling wijiling pandika Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan mulat samyuk para kala samyuk ngangsep bisa wani Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana dwarining sun Werkudara den kabareng alun kangandika
Suritinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udana nyang mansrah sarwa rukma rangking manik narawata obro prabanya kangsu mirat kenyaring reca laliwaran lerki laci siring tadet wimbo kekondo mrek pingin kasyupema roto ondo saparan mangambar kongas pamun sira anggaku
pamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngiranggit syukur oleh wong tapa ingkang was mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Om Liwang Sukmana mangadili duwi ana sasmintaning sujagat wasane kubur loro durmangke paman Pati Haryo Sengguni paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pekenira si paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere kepareng paduka angger anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg karo sing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sanjawining pasewakan kagat sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning salomba pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka angger anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih paman Pati Haryo Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun para tadyagi paranata tatara kita kaparajan aturna maring panjenengan ingsun samendhangun sunung kanthi kengkarempin paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere menawi paduka ndang bab tatara kiting kaparajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe anguji wani awit para kawula samya sayeksa kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana mandhapipun dhumateng para adik prajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladhen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang maka tartentu boten badhe nggepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman aremuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat pangestungkara teka gawe bombong panahipun ingkang putra ing Ngastina teka jangkep kang dadatarira paman Pati Haryo Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip
Paman Pati Hari Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumur wonten ngarsa paduka Angger Prabu. Namung dereng lan sak sampunipun kepalang ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sepaipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten inggih dados nalindra wonten Praja Negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng sengati Paman Hari Sengguni inggih dados Wrangkanata dalem Negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Hari Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Hari Sengguni. Kawula ana ninggih. Mugi kasekicana lenggahipun Paman Hari Sengguni Sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Miwa bapa Penemban Durna. Bapa Penemban ing Sagalima. Mugi anggen paduka rawuh wonten Praja Negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra. Yen panjenengan ingsun pun Jaka Pitana, Bapa Penemban. Astaka swala sila pritapa sumorante sumorante. Hawala kamanaka kula gopret gantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten Ger, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang usuhan kula nggih Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Raharja mugi kunjuk Bapa Penemban. Kalau non kula non. Wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sakali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Duryudana Angger Prabu Jaka Pitana. Nokno niki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogana lenggah paduka Bapa Penemban. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapaning Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Padha kanthi Raharja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarmo. Nuk inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Dalan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng sowan kula. Tepi saking rumpita cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nuk niki. Tatampa ora liwat pangestuning ingsun bae tampan nuno Dimas. Kawula nuk sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura manduk jenenge Senedyana Brahma satane bagake nglawan Arawi Koko Prabu Mandura. Dimas Toya Tinalang. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun. Yo Dimas Kartomarma. Ai, nuk niki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana inggih gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa arawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kathah 1004 aturipun kang putra Diageng Pangaksami. Mugi parenga nampi asek-pasekan para krami saking ingkang rayi pun Jaka Pitana Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Garwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula niki Yayi pareng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang
banget damel bumbung manahipun ingkang raga ing Mandura. Asung pasegan monokrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang raga Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang raga ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun damel bumbung jasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngrang pragi piswanipun ingkang raga ing Mandura. Wonten samangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Beyuh. Undhing kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang raga ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina. Sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayom, ugi katingal ayem. Yayi ingkang raga ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raga ing Mandura. Bombong awit kawontenan paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem. Sangjung para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iga pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi, ewa semanten Yayi. Ingkang raga badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembake pasewakan ingkang sepisan krembak babakan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Patihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan wonten keparenga samangke ingkang araka nyadong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng bot repotipun ingkang raga ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang ngaraka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangesunggara dur mangke Koko Prabu Jaka Koko Prabu Baladewa salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas. Kula piyambak pramila kaical jiga lan merkewu durga musangga runggi. Kasa wangsulipun menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang raga ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra paduka Yan Maja paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggut. Inggih anak kula pun Lesmana Mandragumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan ninggo
kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Kowe Prabu bingung karo sing manahipun ingkang rayi. Kados pundi anggen kula badhe mampengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun kegayahanipun Hyang Putra inggih menika anak kula pun Lesmana Pandra Kumara. Awit Pandora wekdal Tigang Candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten ingkang ketugasaken junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasempatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun nggih pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen samangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama Koko Prabu Baladewa lenglaram nyandeng kang Driya Leri Wang Sondra katawangan sumuk ing jas katut redan lemot kapyarsaning rojet ram rameng driya manawong Kakawong ang Jawang Wiseso ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bila anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandra Kumara gandrung kapiranggu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggiwana. Nuwun mangke. Anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura. Sareng kula bidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggiwana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggiwana keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan. Nuwun sewu. Ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar. Tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara.
Inggih menika kepengin junjung dumateng pun putring Sungging Wana. Inggih. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthing kodrat, menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sak biyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana ngaturaken panuwun. Nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhah yatur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandura kumala inggihipun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana. Kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadhahi raos kuciwa, sampun ngantos nggadhahi raos gelo. Senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangkin nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata, mangkin kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Wawa Prabu. Toko damel jama plong raos sing panahipun inggih arayipun Jaka Pitana. Lajeng samangke kula nyuwun Paman Patihari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa. Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niki kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun apa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negari Ngastina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Badhe nggayuh dumateng putring Sungging Wana, prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun Angger Lesmana Mandragumara. Cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar datan antuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih menika pun Janakawati. Lesmana kawon kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati. Lesmana ugi kawon kalian atmajanipun Mitra Kanthong Bolong pun Lengkung Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten.
Nuwun sewu. Lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh. Bakul Legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga. Babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur panggih Bapa Depan Durna. Bapa penembaning Sukalima. Mitra taturipun Paman Pati Arya Sengguni. Kula kedra masrahaken perkawisan kula pun Lesmana Mandra Kumara ing badhe gayuh putri Sungkiwana. Bapa Depan Durna kados pundi? Bapa Depan. Lah. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok. Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Arya Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayahanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masrahaken dumateng Bapa Depan Durna kados punika pamrayoga paduka Bapa Depan. Nuwun sewu. Pancen ora singkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Manasa. Ha iki. Ning nuwun sewu nggih. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Ha iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Ha iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sunggingwana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanting. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung saderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk kali anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sunggingwana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iki. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Arya kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang keduga gandreng kalian pun Kakang Durna. Menika dados conto lho menika. Ha iki. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pesthi jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesthi ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun judul dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku ning sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipate tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok dimbabar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau, kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Ngantos warung-warung sing do dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing do dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih.
pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayakaken putring sungging wana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados sak mangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Hai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila Gandeng sampun cetha trawaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenanipun pasrahaken dhumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesanipun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saroja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng tatanpa susila Mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe umriwis pucal ing rawis yen sinabata marang sakedheng murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Katos-atos sampun kados lare alit katimbalana sahanipun Kang Putra Paman. Ayo.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amra kang awita dedenjeng-denjengan jagat pangestu Pamandarya wonten dawuh angin sing ngandika nimbali dumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula madosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Iya. Inggih. Dereng kadawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sampun dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku. Rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya member nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma. Padha kandhe Raja Sapratamu. Yun. Kanjeng Rama kok peteng. Sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama? Nuwun sewu nggih. Niku astane nutupi paninggal. Wong nggih. Inggih Kanjeng Rama pun pajar. Pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandraguna iya. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sawan kula tebih saking Rubeda Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun pangapunten yang gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Hyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sumpah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama.
Lesmana Saroja Kusumaya tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanana. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi dadosna ing kawuningan dumateng gesangipun Kang Putra. Prayoga nanggon musuhan. Sampun boten kirang prayogi. Gila. Dasare panuntun nirama kak ya. Bocah iki nek cekelane gender. Mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih. Kedah mekaten kula mrika SSN Loyang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengar saning makmu Mandura. Wa Prabu Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, edan. Wah. Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rantai. Batobat. Sikile nganggo rantai, sabukmu nganggo rantai. Ya mengimane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi arepmu kepiye? Bekti kula kunjuk Ka Prabu. Ya, tak tampa ngger anakku Cah Bagus Saroja Binangun. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae Tampanana. Inggih kula pundi. Bocah pinter gending. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku Cah Bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sunggiwana. Para Tadyagi. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing para Janegara Sunggiwana. Sakmengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sunggiwana. Yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sunggiwana bakal kelakon panjang kambu. Ngono nggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih. Lajeng samangke bidalipun Kang Putra ngantri dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba yang bakal ndereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budal ning para Janegara Sunggiwana. Eyang Wing Saka 5. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing dereke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to njaluk nayaka saliyane Eyang Wing Saka 5. Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula mrika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah adan bocah iki. Mergo sing mangerteni satane sing bisa ngerteni kelan bukang dadi kekarepanmu ya mung Eyang Wing Saka 5. Nggih pun lah.
Inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal. Ora ketang sambung obor jala lintang tumuli bidal dina iki. Eyang Durna. Ana dawuh apa ngger putuku sawoja binangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora sah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit madal pasilan gel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandrakumara. Prasta dawuh duka punika durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjakamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi sak mangke kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemah samangke saged pindha mimilan mintuna bandha ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng ayan putring sungging wana. Wis gamelane wis mundi. Ha inggih. Nang dang dudang anu durang tang bang tlang anu durang dang Mandari sampun ngantos kendhat. Akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandrakumara paman. Inggih kene.
menapa ingkang sampun maduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah. Akarya nganti dhumateng sak cekapipun para Sata Kurawa kinarya ngombyong dhumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kandika pamandarya badhe ngapaken barisaning para Sata Kurawa bidhal tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun kantos kendhat kula suwun tansah kawat-awati dhumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampan menapa wonten telenging Delanggung. Nalikanipun para Sata Kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayawanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dhumateng putra ing Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo kula wonten timbalan sinuwun. Wali-wali apa marata Tyagi kaya wis purna gatining pananggilan bubarna kang padha bojoning Senedya Kuntul Kendhaton. Nuk niki pareng dawuh duka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nata kundrang kedaton seluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing muromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro ingkang samya ngambil upacara Rabun. Kawisa saking mandara tindaknya sang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widatara Widadari. Langeneng alang jwanak larang danun cara Sama
oh